Halo, kancaku galau niki wis wayahe sore. Wis kancaku gorong ngangkat wis go 5, 4 apa 6 iki. Aku siji kae go lho, siji tok. Kancaku piro kae yo? 6 apa 5. Oh, masih mringis-mringis ketok untune ngati tapi tangan siji ngene iki. Mbuh kae pangane apa? Biasa sajane ya sego, tapi mbuh kuwi panane paling wesi. Otot wesi tulang lunak. Mbuh, rasa mendai mbuh kuwi. Padahal baru dan cuacane mendung ngono kuwi. Lho. Langsung OTW berangkat terus. Ngati tengah ngati tangan siji-siji lho. Mbuh kan endi kalungan endi ya mbuh. Nurusun kono ka pojokan kae puncut ngono kae mbuh. Ono kesel deh tak akoni. Rasa tenan iki. Wah iki kancaku bedak dino iki ngumpul ning kene bedak dino iki. Wah tak video kok malah wedi-wedi ngene iki mbuh piye ceritane. Jak ngopi opo ya? Oke. Lah pamit tunggu meneh. Waduh repot ricane. Oke.